Sebelum lanjut ke video, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, dulur. Assalamualaikum, dulur. Ketemu di mana? Bisun nih, guys. Di malah ditekani dulur lanang anggi anteng dia pakai ya. Ganteng apa aku ya orang unggul nih yang ini kita. Saja eh mari macak mending mari kondilek. Iki mau mari ke safari Ramadan terus. Alah, kari safari Ramadan ya. Mau buka beparan. Gorengan. Peces akeh bukane gorengan hing main lari iki kae. Ya maklum ae pawon gak ngebul gak enek wong wedok iki. Iki cocok te arep ngebul balangan. Ya dulur. Biasa iki kegiatan aku lak sore mangkal ngene iki. Kadang ya temu-temuni kanca-kanca, kadang ya ngobrol-ngobrol ngalor ngidul mbok jelutrungi. Iki sing tak obor iki pawon ra ngebul. Iya. Iki dulur lanang iki dulur. Biasane iki iki ana pirang dina iki kae, ana rong dina lagi kontup maning iki kae aja apete mari uli-ulian iki kae. Entek ngamek kurang golet. Entek ngamek kurang golet marane. Sing nandur semangka maning. Nandur. Tapi sik sulung sik poso ning omah. Ya poso ning omah. Buru teko Kalimantan iki dulur. Wici akeh temenan iki kae. Aja lek ngunggul-ngunggul iki. Yang penting kan bukti nyata nih. Hari ketiga. Orang wakai kyo enek. Ya dulur, karo ngenteni wong tuku, gesah-gesah ambil dulur lanang iki ya ya. Eh Allah. Ya kudu sabar arane wong jaring iki dulur. Iya. Jaring lek jaringe landhep iki kadang macet. Ngenteni pacokan jaring liwat, dana liwat iki. Nawai ono lari wadon-wadon nang minat iki kae kae iki single roji gak apa-apa single parent iki dulur roji gak apa-apa rondo anak siji kari didol muriah asal untuk bojone wong ae ya masuk lek masuk sing penting ngedudu ing ngrusui rabine wong ya ketiku piye penter iki saiki kae suwiang sekolah itu kenek gerasa iku ya loro ning awak. Dulur iki kaya kadane wis wengi memang dulur tadi rada sepi iki di ana dulur lanang teko kae. Gunai. Milu-milu. Dangkruk milu-milu begadang kau. Jerek malam poso nggo paran turu soran-soran gitu jerek. Sahur ya rempah bos. Sahur durung pantes ya, mah jam piro sahur durung pantes, durung pantes le. Kok maning kok kancane kok. Kae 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 koncone yang iji maning kate kok gak kok kok. Ya di ku memang biasane di kulur. Mangkane ning panggonan dodolan iso jinek lare nom-noman kok. Lek kan delok bali lek. Malam minggu. Malam minggu ku akeh lek. Ulan kapan terus kan? Pemaine gak ana minya. Wah, aku tak ngulo dhewe wis. Enggak, kan delok bali ngono wong jereke malam minggu. Kadung jaketan delok bali. Le arepe nanti maning le. Deleng poli kaya bisa-bisa. Nyelot dialu dulur. Motone ya wis rada kelet iki kae. Ganjang golet wong wadon lek jak omah miyah biareng di gua dari suwi gua HP ini anyar maning lari iki kae wici si akeh ya pantes wici si akeh HP ini anyar maning lari iki kae.
Iku perandaan yang ngomong indi peces, kadung indi peces temenan kelentir nanti di kau. Diajak beatur ison, ngiliang lo. Malam minggu, ya wes kano, boleh to beatur uru kano, angat atai. Sepi dulur, wes dialau, wong padha turau kau. Mau rame, kari wong kloronan kau, kami bakul pentol kau. Wong mangok mangok kau. Yo mulo wis dialau wo. Nyolot dialau. Paran le. Pari yo. Oh. Oh, moro kau. Moro coy. Ing katon le. Kau cemeng oh. Oh. Ono trek gancet le. Oh, trek gandeng. Heh. Iki maning kae dulur lanang lawas iki ana seminggu dhewe katon kae. Kae-kae wonge kae. Buru katon maning kae. Pirang dino ing kontok wong iki kae. Oh, nyak ni wis. Ya lule wis. Ketemu maning kesuk yo.